Wilujeng Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan pepanggihan ing cariyos basa Jawi. Kados pundi kabaripun? Katur donga saking kula mugi pawartosipun Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah sehat, semangat lan lancar anggenipun ngayahi pedamelan. Amin. Ing wekdal niki kula badhe ngaturi cariyos alaming lelembut anggitanipun Yofi Prayoga kanthi ira-iraan Raja Pati ing Pabrik Roti. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Wengi kuwi kanthi rasa mangkel, Norman metu meneh saka kamare. Pepinginane enggal bisa turu angler sawise sedina bedhetet nyambut gawe wurung. HP-ne dumadakan muni ganter nalika dheweke wiwit ngeloni Nita bojone kang wis turu ndisiki. HP dicandak, Norman kaget weruh sapa sing nelpon. Inggih, Pak. Wonten dawuh, ucape gurawalan. Aku saiki ning pabrik mrene yo. Tulungono aku. Durung nganti Norman awe wangsulan, telepon wis dipateni. Rasa sujana wiwit tuwa ing batine Norman, ya gene Pak Karsono mandor ing pabrik papane nyambut gawe, dumadakan nelpon wanci tengah wengi. Kamangka iki wis dudu jam kerja. Bocah-bocah sing lembur mesti ya wis padha mulih. Lemburan pabrik rampung jam 10. Norman mulih saka pabrik ya jam semono mau. Mula nalika tekan omah dheweke kepingin enggal-enggal turu supaya esuke bisa tangi mruput. Norman ngeranggih jaket sing durung suwe dicantolake. Arep nyandi meneh. Nita nglilir ngucek-ngucek mripate. Bali nyang pabrik. Pak Karsono lagi wae telepon. Aku kon mrono. Kon nyapo to, Mas? Iki lak wis dudu jam lembur. Ya mbok, Dik, durung nganti aku takon, telepone wis dipateni. Hati-hati lho, Mas. Yen wis rampung gek ndang mulih wae. Wis ora susah mampir-mampir. Iya. Wis turu meneh. Lawange tak kunci saka njaba. Norman melangkah ngener ruang ngarep. Lawang dibuka. Angin wengi sumilir ngelus awake. Sawise ngancing lawang, sepeda motor dicengklak. Playune digelak nyidat pategalan kang matesi wilayah Mangunan lan kandhat pamriye supaya luwih cepet teka ing pabrik. Ora ana siji-siji wong sing ditemoni. Maklum, wancine lagi mangsa bedhidhing. Ademe krasa njegut ngluwihi es balok.
Warunge Yusoleha sing kulinane kebak uwong jagongan nganti jam 2 wengi kuwi uga wis tutup. Mung swasana tintrim kang ditemoni Norman saengga ngerenge mesin kendaraan sing ditumpaki keprungu cetha. Pikirane dadi sujana. Yo gene Pak Karsono ngakon dheweke menyang pabrik ing tengah wengi ngene iki. Kon nulungi apa? Apa sing digarap wong tuwa iku kok nganti njaluk tulung? Norman kebak tondo pitakon, apa meneh suarane Pak Karsono ing HP mau keprungu adoh nyamut-nyamut. Ora nganti 20 menit, dheweke wis tekan ngarep pabrik. Pabrik roti kering sing lagi buka 7 taun suwene iku ngenggoni bangunan tilas pabrik gula Jawa. Bose pabrik roti iki lagi ngupaya ngrembakake bisnise lan golek mitra saakeh-akehe. Mula ora pati nggatekake kahanan lingkungan pabrike. Suket-suket tukul dhuwur ing kiwa tengene pabrik. Disawang katon jembrung lan singup. Dalan mlebu pabrik diapit wit pelem loro kang godhonge ngrembuyu meh tekan lemah, mimbuhi swasana angker. Sepeda motor metik diparkir ing cedhak lawang mlebu pabrik supaya ora kadohan oleh mlaku. Sawise nyopot helm, githoke dumadakan krasa mengkirik merga kena silire angin. Mripate pendirangan nyawang kahanan kiwa tengene. Obahe godhong pelem lan rambutan kasil nyolong kawigatene. Angin, ucape nyentak. Ana rasa wedi kang tuwuh ing atine wong lanang umur 27 taun iku bareng ngulati kahanan pabrik sing sepi nyenyet. HP ing sak jakete dilolos. Nomere Pak Karsono didudul. Nganti ping 3 ditelepon tetep ora ana wangsulan. Diangkat nanging ora ana suarane. Sing keprungu mung swara mesin forklift. Norman ceket-ceket jumangkah menyang gudang. Apa sing lagi ditandangi Pak Karsono? Batine. Gudang kang dituju Norman mapan ing perangan mburi, kaapit kantin lan bagian produksi. Dheweke mlaku ijenan sadawane lorong kang nyambungake kantor pabrik karo bagian produksi. Nalika tekan ngarep klinik pabrik, jangkae Norman kandhek. Wulu kalonge jegrak, pating prinding. Saka rumangsane ana mripat sing tansah nguwasi saparipolahe. Norman oleh mburi, ora ana sapa-sapa. Dheweke celingukan nyawang ruang kaca klinik kesehatan. Senter HP diurupi, disorotake ngener ruang kaca kuwi. Norman unjal ambekan landung. Apa iki wis tekan wayahku? Pitakone sawise ngidu getih. Tangan kiwane nyekel dodo.
nata ambekan sing krenggosan. Nuli kemlawe ngranggeh lingir meja. Kanthi trantanan dheweke budidaya ngadeg. Mripate manter nyawang pawongan sing ditakoni. Kanthi luh dleweran dheweke ngambali pitakone, nanging tetep ora ana wangsulan. Katon tajem sorot mripate wong sing ditakoni mau. Aku njaluk panganga. Dep glodak. Dheweke bali tiba nubruk meja sing dienggo cekelan. Ora obah. Udan wiwit sore isih nyisakake grimis. Gawa hawa adem pindhane aji sirep Begananda ndadekake warga Karang Tengah kenyut marang impene dewi-dewi. Rembulan ora katon ing langit, mung siji loro lintang kumelip. Jat Mika, bukaan lawange. Aku Pardi. Suarane wong lanang gedhe dhuwur iku nggugah sing duwe omah. Awake kemringet nadyan hawane atis. Yo, sik. Keprungu semaru saka njero lan kemlesete sandal sing sajak kesusu menyang lawang. Ana apa, Di? Kowe saka ngendi? Kok katon bias polatanmu? Ayo melu aku, Jat. Aja kesuwen, gage jupuken klambimu. Menyang ngendi to? Iki wis bengi. Ana apa to jane? Mas Karto kacilakan ing pabrik. Ayo mrono. Kowe dienteni bocah-bocah. Apa? Kacilakan? Kacilakan piye? Mengko tak critani ning dalan. Ya wis, aku tak pamitan Lastri dhisik. Jat Mika bali mlebu omah. Pria umur 33 iku nggugah bojone sing lagi ngelone anake umur 78. Lastri, tangiyo dhisik. Sing digugah geragapan tangi. Ana apa, Mas? Aku arep nyang pabrik. Iki disusul Pardi mergo jare Pak Karto kacilakan. Aku tak mangkat, lawange kancingan saka njero. Tanpa kakean takon, Lastri nuli ngetut bojone nyang ngarep. Sawise Jat Mika lan Pardi mungkur, lawang dikunci. Dheweke bali mlebu kamar ngeloni bayine. Norman mbajutake lakune tumuju gudang. Mas Norman. Dumadakan ana swarane wong wadon undang-undang. Norman jumbul. Jangkrik, sapa kuwi? Takone karo nyorotake senter HP. Iki aku, Trianti. Lho, Mbak Tri, nyapo tengah wengi neng kene? Kok durung mulih? Iki mau aku arep mulih bareng bocah-bocah. Dadak sepeda motorku mogok. Mula aku ngenteni Pak Karsono. Mergo wonge nyemayani arep barengi mulih. Aku kon ngenteni neng kene. Lah, Pak Karsono
Ana ngendi saiki? Ning gudang, Mas. Jare arep ngrampungi gawean. Ya wis, tak susule mrono. Sampeyan ora apa-apa to dhewekan ning kene? Ora apa-apa. Norman ninggal Triyanti ing ngarep kantin. Ora ana rasa sujana. Dheweke kenal banget sapa Triyanti. Triyanti iku kanca nyambut gawe ing bagian produksi. Sangertine Norman, saiki Triyanti urip ijen sawise pegatan karo sing lanang 3 taun kepungkur. Anake lanang sing isih kelas 6 SD melu bapake. Triyanti banjur mulih desa kerja ing pabrik roti iki. Umpama aku ora keputangan budi karo Pak Karsono, ora sudi aku bali mrene tengah wengi. Batine Norman. Pancen Norman mlebu kerja ing pabrik roti mau lantaran Pak Karsono. 7 sasi kepungkur ing warunge Yusoleha, Norman kepethuk Pak Karsono. Nalika iku Norman lagi wae kena PHK saka pabrik kawat papane nyambut gawe ing Gresik. Pak Karsono nawani nyambut gawe ing pabrik roti iki. Saploke kuwi Norman wis nganggep Pak Karsono kaya dene bapake dhewe. Norman bocah yatim. Dheweke ora kenal sapa bapake. Lan wiwit bayi dititipake panti asuhan. Lawang gudang katon nutup, nanging ora kancingan. Saka njero gudang ukuran 20 meter iku keprungu suarane mesin forklift. Ora sronto Norman nyurung lawang gudang. Grenenge ora ana siji-siji lampu sing murup, nanging swara forklift isih keprungu cetha. Mripate ora bisa nyawang dununge forklift sing isih ngereng kuwi. Pak Karsono, jenengan wonten pundi, Pak? Bengoke. Ora ana wangsulan. Swara forklift isih mbrebeki kuping. Jangkae Norman kandhek nalika tekan sacedhake forklift. Lamat-lamat katon blegere wong lanang lungguh ing kursi kemudi. Norman nyedak. Ngira sing nyopir forklift iku Pak Karsono. Dumadaan keprungu swara bledek ngampar-ampar, kasusul tumurune udan deres. Norman kaget. Pawongan sing mau lungguh ing kursi kemudi dumadaan ilang. Forklift mlayu dhewe lan nabrak tembok gudang. Remeng-remeng kesorot tatit sing mlebu liwat jendela kaca gudang. Norman weruh wong gumletak ing ngisor forklift, perangan forklift sing kanggo ngangkat barang. Pak Karsono, bengoke Norman. Man, kowe teko le? Apuranen aku yo le. Suarane pedhot-pedhot. Pak Karsono, Pak. Sing dibengoki ora reaksi apa-apa.
Pawongan kuwi mati adus getih, wetenge suwek kena fork. Tangan kiwane sempal, ususe brodol, getihe blambang. Norman geblak semaput. Nalika eling, Norman jroning kahanan lumah-lumah ana rumah sakit ditunggoni Nita lan Pak Sukar, bapake maratuwa. Norman miterang marang sing wadon, kepriye lara-larae kok bisa nganti tekan rumah sakit. Dheweke uga nakokake kabare Pak Karsono lan Triyanti. Nita nuli nyeritakake yen Norman ditemokake kanca-kancane ngatang-ngatang ing jero gudang ora adoh karo mayite Pak Karsono. Polisi wis golek sisik melik bab matine Pak Karsono, nanging ora ana bukti sing nuduhake yen Norman pelakune Rajapati. Triyanti ora ana ning lokasi nalika jisime Pak Karsono ditemokake polisi. Pak Sukar sing wiwit mau nyemak rembugane anak lan mantune banjur ngulungake koran lawas cetakan 17 taun kepungkur. Ing koran iku kamot warta matine Jatmiko lan Lastri. Wong loro iku kurban Rajapati ing pabrik gula Jawa sing saiki dadi pabrik roti kuwi. Man, ngerti yo. Jatmiko lan Lastri mono duwe anak siji lanang sing banjur dititipake ing panti asuhan Gresik. Nganti saiki kasus Rajapatine Jatmiko lan Lastri durung kewiyak, durung kecekel sapa pelakune. Jeneng asliku Sukarto. Jatmiko iku kanca ragetku. Wis tak anggap yen Jatmiko iku sedulurku dhewe. Karsono sing menehi gawean kowe kuwi jeneng asline Supardi. Supardi ganti jeneng Karsono sawise pabrik gula ngalami kobongan 20 taun kepungkur. Antarane Jatmiko, Supardi lan aku mbiyen kanca sekolah. Banjur nyambut gawe bebarengan ing pabrik gula kuwi. Jatmiko wonge jujur lan grapyak. Banjur diangkat dadi mandor. Aku lan Supardi dadi andahane. Sawise Jatmiko lan Lastri mati, Supardi diangkat dadi mandor anyar ing pabrik. Dene aku milih metu saka pabrik lan nekuni kerja tukang bangunan. Man, ngerti yo yen kancamu nyambut gawe sing arane Triyanti kuwi jane ora ana. Triyanti kuwi dudu menungso. Coba eling-elingen. Apa Triyanti tahu omong-omongan karo kanca pegawe liyane? Norman nyemak ceritane Pak Sukar mung delek-delek. Mripate ngener papan kang adoh, papan kang babar pisan durung tau diparani. Kahanan peteng dedet. Norman bali semaput. Judel
mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi ndadosaken panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.